Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya aku neng baon ki ngenteni tekek ki. Kok iso dinteni ginyo? Emang piye ta? Aja mulai terus kene ae. Yo aku mulai tepat. Terus masa mulai ternyata Tangi isuwe jam 8:30 pukul. niki lho bos, kerja digarap kok ngene lho bos, bandar kuwi lho. Jan wong urip. Lah iki arep ngirim wong nyemprot bos, wong nyemprot. Enggak ronda ping lagi nggo papat. Berarti kurang loro 6. Iku kan nyaleh nyapa to? Ngaleh ora gelem lho pakmu. Anune tak omongane kok. Bomo ya. Ya. Soto lho kok kan nyemprot karaku. Tapi ra gelem sing apa wi? Maksudnya sing kidul kan tetep kurang nek papat. Ya minggu nek jene turas itu apa lho kan nyemprot no. Kan nyemprot kula no. Ya. Nek gak gelem gajil kowe ya. Ya semprot aku. Lho lho, ngene iki lho. Iya bos, manut. Iki aku, iki kecok sing berapa? Tapi Kecok. Kecok sing berapa? Iku tak Sing wi karek setengah. terus cengi. Karepmu Karetmu dikon sik. Pranat. nah tapi nada apa kok iso nadap lho. Nah yo dinteni wong kok mau ngenteni. Iya kasih to. Wis dinteni wis Apa to? ndak iso Daerah ke tangi mbuh kok omonganmu ku lho, omonganmu kok iso lagi tangi lo ngenteni. Apa ngenteni kowe kuwi terus mbak. sering ngene kalau wis ning dhuwur gitu. Lah kok lagi budal. Kok terus teko kono Lho bantate mambu ora engko. jam 10 sarapan leren sik ngene sak jam. Agak sik beduk leren. Terus dan yo omongin Mbak Ista kae. Ngono ngerti. Senane sing apa? Bose Iso akhire atine bocok. prengkel sing bau reso. Ya iya tau kan berso kayak syuk ya aku ngomong kroniknya ora. Masalah Mung sanggeni gitu. guru-guru bisa gini. Siang masih bisa gini ya toh. Ya. Wong lah kok malah di Berarti wis tahu pengalaman we. Kurang tak bahas kan, tak bahas geger. Ya. Nan. Dek Jepang wong ora Jawa sih. Terus tahu ya, terus bisa pindu jadi enak. Metropol padahal ya. Cara. Iya ta. Kalau jadi ngono ki aku meh ngirim Marianto karo Woto nyemprot karo apa wi didikat aja apa wae terus. Jadi videonya nggak tak lanjut wis. Oh, makasih bos. Bos lagi tinggal wis kombon bos blok. Montor. Itu nyemprot Woto karo Marianto bos. Akan nyemprot wis kondi. Kesambi tadi. Sambi. Malah aja nongko bumbu kok. Aku kere nongko kuwi lho telung tangki. Dene tangge harian lho piye aku lek mau harian ngono ya, Mas. Iki piye to ceritane harian apa? Aku aku yo bar wis. Bar wis ya? Bar wis. Oh kang ngalih sing kok. Kere yo ngaleh. Lho ta. Ya ora nek obate tura yang ngalih kula no. Iya aku kumbang ngaleh lho ora komuwe. Aku gak Mulai nang. udah kok sempel. Berarti Mulai nang. nek ngene iki berarti nyuwun kok gak larenan. Ya aku lagi iki lho. Dan harian ki ngene iki nyemprot rong tangki lah. Lagi harian iki aku lho lagi rong tank. Lho. Jadi itu tak botol tengah lho, nek mau dolanan. Iki kok bar iki. Yo ngare obat mang rene tak barno. 6 lho bat. Lah ya papat karo loro ke 6. 6 kurang berapa? Biasanya piro? Paling nek 6 wis. Datan Biasanya aku 5. Tapi nek gue papat ping kayak paling sing Lah wingi atake obate dikai patang tutup jan. Pakai telu Lis bar iki wae. Ketoke telu cok.
Iku telu setengah engko. Pokoke telung tutup apa? Telung tutup. Jadine 6,5. Tutup begini. 6,5 hak betul. Setengah berarti nek 6 ping 6 6 ping 6. 36. Ya. 36 nek tambah setengah ping 6. Setengah ping 6 itu telu pas, berarti 37. Apa nih? 37 Tank. tank. Wong loro kuwi. 37 Boyo pedhot. Mau ngalah sawangane wegah. 37 kuwi 16 tank 16 tank. oleh protein lagi laran itu. Apa deh? Aku. Jadi nek wong loro Iki oleh piro iki? lagi oleh anu to. Nek wong sitoke kuwi anu 16. 16. Wong sitoke 13. 13 dhewe lagi piro? 5 lho. Beda. Kelima. Tekoki kuwi menungsone. Ya weh. Ya hitung nek 13 hitung ndak kono kalong 5 piro? Oh dhisik piro? Tapi itu iki aja. Itu di Ya aku 6 iki. Itu. Kilo. Lah itu kok obat akhirnya setengah. jadi cek kok kena ora tau Itu. ge yo ah. Jadi 6 setengah ya. Iya. Kalian kono lho Pak. Berarti nek 6 setengah itu jadi obat rong ada kan setengah. Oh ngapusi wi. Eto. Wi jelek ta obat iki diucak-ucak sik. Enggak ta iji. Tak culeki lho. JJ akan wi kan itu. Jakeh pala iki. Setengah berarti iki sing enggak sak ada ya nggih kalau sak tank. Sak tek. Eto. Ampal aku nek kan Sak tek sak tutup. Sak tek sak tutup. Nek sak tutup. Aku wong apal kok. Apa ya? Coba itu coba aku akan mbok. Oke. Do kono. Dol ngisor. Do ngisor. Kowe tak jak apa? Kalau nyemprot kowe turu kalau. Omonganmu lho ora turu kok. Kayak mbok semprotno. Ya semprot to. Lah kayak kelasan kecil ngono. Iya terus semprot. Ora we nek anu langsung nyemprot piye? Gua tak semprot kabeh sampai tojol tanaman. Sampai kabeh. Wis semprot piye? Iki panggati semprot. Semprot. Ora saiki. Kanggone telo. Kayak ngene lho semprot. Iya iki aku juga ada telo. Nek engko dari sini sing tak tunjuk engko tak nge-spray. Tapi kita nek mati kita gak sah. Gasan nek mati. Ora usah ya, Mas. Ning nglumpukno WTT lotok lho. Sono sananan. Karena nek wete sono dudu lho kuwi. Iki ditreng same lho. Ikut anu apa Apa? ngarane? Ada mama. Itu Apa? apa ya? Alam-alam. Telo terus ya tau ngejar. Wis mati. Ora tau. Nek telo wis gari. Ya iya lho. Ya aku. Kale wis mati ya telo. Dondonge enak wates dondonge tak semprot. Dondong. Itu tukulan. Dondong tukuran. Pas wates. Dondong ya terang kuwi nek nggo kombareng kono lho kuwi. Tak semprot. Mati berarti iki terus kan. Ya rencana malah. Ya rencana nek obat ya mati ya. Aku kayak apa tak semprot sono. Buat Buat dia tak semprot. aduh, Omong Mbak Sita. buat dondong. Apa nih? Mana gak delok, delokan Kuwi tak tandiri anu gak golane kuwi. Terus kono ning kono aja semprot pelung gadung, isor. Gua teko sor lagi sono wi. Oh, ande plosa nek Sing pelung sono wi tak gadung. tinggal kono Semprot. ya. Heeh. Gua tak semprot. Lu kok ngisor kono. Di mepen kok kono, kok kene dipulen. Tapi sing ngisor Padang. Ketoke kobong. Si ketoke ta we. Karengan etan. Heeh. Tapi nek dhuwur nang Padang. Kadang dulu. Iya toh. Dhuwur Padang. Tapi gak kayak Yanto kae ya. Ya, Bu. Temen kae arep. Ya pengen nyemprot gila aku nek kabar. Ini Bang ini kalau mangap. Mendem ya. Toh. Ini pas. Itu juga aku Bukan Marianto. mudi ya. Dan itu gua aku atok tuh aku. Terawong wong kira dolan banyu kok nek nggo sakoang iki kok. Nah. Buat nyemprot. Ki WTT lo tak jipuki sing iki. Ki jipuki apa ora cel WTT lo, Cel? Nah aku tahu bar sisa. Jumbar. Jumbar ya. Yo karek kowe. Kowe kesel ora nek. Iki lho sono ku ka. Terus iki. Apa? Sono. Kalau sono nek kuwi to tebang. Yuh. Iki. Bonku bos iki. Tambah do.
Ntar gue nyemprot ya Gitu. turun gini. Ya turun ning iki wae. Tapi gini tuh. Coba aku ah. Ya. Loh, Gak kayak bisa awan ya. nemen to. Aku jemret bar. Kita. Nah, iki. Dimitri. Sambiku ya gini iki. Kadang wong celuk-celuk kan gini iki. Alas ana aku sing kayak ambruk kakak. Ya. Heeh. Aku karo Ringga kan gini iki. Tiga watese. Kalen mubeng kae kalen rono. Nah kae sampai kae bos. Iki ono kalen. Heeh. Iya. Sing ki resik ka sing ki ka. Sing ki. Iki termasuk resik, Jon. Ki resik ki gareng gua sing gede-gede tok ki. Di bos. Ini ki buat tandur iki. Nemen to ki jagonge bios lempol gini ki. Belakang kuwi. Heeh. Oh menake ini kan karo kono ka. To. Iki bos, kae selawis wis padha gejik. Iki cake sing alas, Bos. Bon-bon iki. Wis alas jane padha gusrek. Iki bonku, Bos. Ki sing kene iki winean. Aku jalan jendelane iki mbok kono mbok tandur iki. Iya, apa? Apa aku? Kalau ngisor lho. Kono kem nggawane rene lho mesti. Ya iya to. Ya kali iki apa didos ning kono kae, didos iki jenggele. Sebenarnya kono kae tandur. Kok iso aja tanduri. Sini mbok tanduri rene. Ya ora iki tak tanduri to. Sebenarnya Heeh. berarti bedos ning kono. Ya tak dos ning kono. Berarti sing parengan langsung gomdung bisa. Ya parang langsung go medun. Kalian nih lancar ya. Asal kowe mau orang. Oke, berarti sing butuh sering kok sing kitok gak ketok iki. Enggak ae to. Ya iya kae. Kayak rene mesti. Engko berarti awake dhewe, awake dhewe ngare njiku wetelo sing kuwi ya. Wetelo itu njiku iki apa ya gak wetelo. Sirine tuh. Aja diumbar. Tapi ki engko mbuh, ki engko misale nek panas dino no wis kobong. Iki Marianto view. Nyemprot wakas. Ki biyen porang ka, ki biyen tak porang lho ki. Karengane. Iya terus dijikuki wong terus go mulai. Di ngono bos, iki nyemprot Marianto. Aku tak tinggal ngalor ya. Oke. Aku ngalor. Tak tinggal ngalor seto. Kurang ya. Bos, ya aku pindah sembuhan satu nih. Odo bos pilihan iki bos. Pol ki ombone. Pitulas musuh pitulas. Iya, 16 ya. Ini kene belas. 16 kayak 16. Men aku sing mah tak pitulas. Mbok pitulas malah. Bisa malah mbok pitulas ka. Tapi wong kecil gulis ya. Nemen. Nggak sing cerang gremeng. Kan gulis. Emang terus bisa betul. Iso. Lah iya. Kok kalian ah? Ya. Iso. Tapi kayak nggon yuyupan. Iya iya. Ora ana yuyupane.